Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismail. Selamat pagi guys. Ki payahe ape rewang genten ning gone mae. Acara ape aweh-eweh ater-ater guys. Engko tak umbahi wae ning nguri kono. Iki mae blonjo lagi bar teko tuku apa ae. Iki mak buka mak ambek saigar. Iki duduh apa kok kulkasen ya? Heeh. Lak dudelok kok dhewe gogot. Gue delok Mbah duduh ya kita telu. Iya. Iki saigar. Heeh. Aku lan kacang sarapan. Iya. Lan lo deh. Klopo guys, terus apa iki? Untuk lombok nang mbuyut sak lombok neh iki. Lombok. Merica. Paiko. Iya, ya micin entek kabeh kok. Iya. Iku gua seprapat terus setengah. Heeh. Gua seprapat. Rai larang kok. Itu udas iki. Iki tuku kacang ape dikelo. Oh, sarapan. Tuku lengo. Lengo luas Itu gedhog. Tok goreng. Iki apa ki panggang? Panggang kalau kacang mbek tempe. Kita kayak kulkas e. Kok tak umbahi kuwi wae ning mburi. Bukan gula ora kayak gula. Apa sing dikek? Apa? Sing dikek gula. Iki yo. Iki dikek pleasure sik. Sak ngenane apa? Iya. Besok kok wis yo dicik besok. Iya. Iya goreng mbene wis. Iya. Ini kan goreng mbeke iki. Iya cek. Iya. Halo kucing. Harga mahal kucing, enggak tak kucing. Aku pengen ngekakno banyu sik. Lali. Aku mau wis umbah-umbah. Apa gosok. Kakno banyu, guys. Lho ki ngundok pitulas ya aku. Iya. Tak kayak kulkas sik. Tak ngisi banyu sik. Aku gak nyumbang apa-apa. Aku bukan duit. Mah. Ora sah. Nggo imbah blonjo, Mbok. Mama wis blonjo wis. Mbok ya. Wis aku Ora urus. Aku wis blonjo wis. Lah yo nggo liyane. Wah, wis supo. Boyak nggo liyane. Aku duwe ae gak usah ngokno apa-apa. Ora wis jane tak pengin. Tak pengin jane kok. Ndek wis blonjo yo wis. Wis kene 20.000. Gak apa-apa, wis dadi nggo liyane. Makane aku gak nukono apa-apa merai kowe wis blonjo. Lah aku nukono apa wong. Maksude ngene lho, guys, kan eweh-eweh tok gak bancaan ngono lho. Dadi nek bancaan ngono kan biasane nyumbang apa ngono. Lagi wis gak apa-apa ndang nggo imbah anu dhewe nggo tuku apa neh ngono ndok apa-apa. Kok aku itu beras ngaruso 3 kilo. Tak umbah mata 5 kilo. Wis kok. Gak apa-apa wis nggo liyane. Duwe ae engko karek kowe mbok tukokno apa. Wis ya. Gak usah, mah. Well. Guys, mau ngubah ayam berkokok. Ayam. Iki Jawa yo dhewekno. Mak. Jawane dhewekno. Bareng ketok yo. Direntengno. Wis ngubah bareng gak yo. Sepeda masak. Emangnya apa ater-ater. Ewe-ewe dadi kutenan bareng-bareng. Wis kene wis kepangan. Murah. Ya terus murah. Hijau kan. Oh, banyak banget.
Nyagung. Ya entok. Ora apa. Kadang bukan dhewe iki. Angkrem. Lain, nek kok kemana nek bodoh kan lho. Kan makan karo. Angkrem ah. Ndok, ana. Gimana ndoke Jawa? Iya. Gila. Gila. Iya, tangan dulu. Ndoke titake. Mungkin kok. Saya cek turu watoke gorong-gorong. Wah, iki Jawane dhewe, Mak. Mbok gawe ora ono blenen. Ater-ater guys, alias iki eweh-eweh. Soale rencanai paling rencanaane saiki dikirim sistem minggone langgar. Tapi urung enek anu urung diinfo. Tahu kok, tak kelan yo. Aku tak kelan, kelan kacang kopan dhewe. Gak. Ya, kurang nih. Enggak. Ya. Tak kelan apa? Gue sarapan kok. Walah, iki Jawane lemu, Mak. Kamu mungkin kan udah capek, men. Dudu wae ya. Perlu bisa bensin. Gak. Aku dikeki mae, guys. Kayak tok kan. Tok. Sama dia sitok bodong. Bodoh. Boleh dudu. Dudu wae, Mak. Pak Ane Ferry sedeng mulih. Iya kok genan dulu. Ane Ferry mulih dudu kurang 2 dino. Aku eweh-eweh gampang tuku wae. Aku urung guys, eweh-eweh gentenan. Iki gak bareng mae kok ndak anu. Aku sok ae. Iya. Jadi cek turu watuk. Loh, kali kok kulkas ini? Program ini biasanya pening lah ya. Ada konten di infonya kan makmumnya ini sak makmumnya maksudnya ini wates-watesan ya. RTP ini saiki tarai ning programnya ning ngono guys, ngono musola. Randu wis ngono tahun kene iki itu. kene guys, kene iki kene dhewe. Kene iki pengen sarang ngono, munggah manggi. Walah, iya gede iki. 50. Jumbo guys. Aku tuku loro ya sesuk. Ambek ndok. Ini apa masak mau sarapan? Aku wis gak masak guys. Lah aku mangkene yo Pak, aku tengok. Mangan usah tak. Ambek ngisi banyu tak dulu. Ini tak dulu gurung nih. Tak bila sini sampai resep yang bolak-balik sih kan tutup. Ini berembang.
pupune lho ya gede. Pupune lho wis gede. Iya. Lah pet kosong larang. Jawa. Larang. Nek Abdul. Nek Abdul pas ngene iki. Nek Abdul jare pas ngene iki larang. Yo. Wah, jadi jatuh begitu. PTS mati kabeh mereka. Lah iki iso ngene ambiring apa? Mentok tuh juga kan kabeh dhewe. Wala, Mbah. Mentok. Aku sering beli mentok, Mbah. Yang suka kang kabeh, Mbah telu. Blendong. Apa iki? Babon. Wah, larom aku boleh kok gede ra iku. Batenku tak gawe mana, Mbah. Wah, ini.
Ale. Beli setunggal tumbas. Ya akan Yang modot. Tapi lemu-lemu kok wesan. Pak. Titik Jawane. Iya, Itu kan ngomong ngene. lah gedhi ngene ane. Masih mana burung? Ain. Terus gak gelem mangan. Mana burung? Ain, guys. Enak-ane mongko kok. Iki wedok berarti. Dok. Mana lagu? Oh iya ndoke iki mau sanek ndoke. Gede kok. Ceplok. Mana sarapan? Ndoke cilik-cilik merenges. Ndok. Isi banget, banget. Oh, ah. Guys, tak lanjut ngoceki endok. Ini atau piring gur-gur. Sing motor nang ngomong. Bacaane naya ngokop. Enak. Ngokop, guys. Ngoceki endok. Ya selesai. Tepat nek ngene iki ternyata nek godhek jare mak banyu malak-malik jebulno. Ngono kae kok panatan nduk nek anyar ku cakane angel guys. Sik lengo sing apa ya ora gelem kok. Kok mai nduk kalak. Nduk larang. Sepelu kira 30. Dalam bulan kok kita? Ya kan. Golek, Pak. Ya, kira. Yo, Endoknya cilik ini, endok titik jauh. Kok ngomong? Kok cilik? Nggak masak, sarapan sih. Loh, tengok-tengok ya. Cepet gitu. Ayo. Akan dia nongkrong. Ini kayak pas nih randu ki, ucapannya angel guys. Sampai konyok kabeh. Ora dadi adan.
setengah kilo ora kena becek. Kita kena plastik mau barang dua kulite. Lho kok api. Karo pitike larang lho. Watuk ae pendang sarapan ngombe yoghurt. Ya wis guys, ngono konten nanti kita lanjut lagi. Pati masih banyak. Cuma ini paling sing jangan sono kok ater-ater nah konten tunggu lagi konten selanjutnya. Mbak Isma pamit dulu. Terima kasih sing selalu support konten-konten terbaru ini. Mbak Isma saling masukan. Teman kumpul sehat, semoga umur berkah barokah. Mbak Isma pamit dulu. Kita tidak ketara video sampai sampai ngarani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yes, pinut tenan. Ora suwi ngelokok. Mulus.